Alamin bertalkinkan diri kula ilmune menika angsal di bulan Ramadan. Saat jamaah niki nggih libur nggih hormati bulan Ramadan menika bertalkinkan diri mokoh panjenengan sampean saged membaca kiniku karena talkin niku wau bukan untuk memperingati yang meninggal, termasuk nggih ahli kubur niku wau. Talqin niku memperingati yang masih hidup. Nah niku nggih moko inti sedanten menika kita kali panjenengan niki nggih bakale pejah. Pejah niku enten lebete kuburan nggih niku kehidupan sing sak benere. Lek ten donya niki panjenengan golek donya tok sampean bangun omah sampean lumpuhna donya sing kados-kados menika sampean pejah nggih mboten digawa. Tapi saged digawa lek panjenengan mangke damel sedekah termasuk ingkang diayatkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampean ayomi sampean pratekaken lari yatim piatu ten sekitarih panjenengan. Wah niku dulure wis oke Mas. Wah iku dulure wis ngene. Pun sampai berpandangan ten mriku. Biasaipun lek tiyang sugih walaupun enten gadah nggih menawi ponakan nggih menawi napa menika lali. Lah niku nggih lali. Dadi panjenengan mawon ingkang diayatkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika termasuk tiyang janda-janda ingkang boten saged mados ekonomi. Lah niku atos-atos panjenengan niki ilmune sampean niki lek pun maca talqin niku wau sampean tambahi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampeyan ngotenaken. Nggih, pun jelas nggih. Nek singen panjenengan enten tiyang pejah ten wong tuwane sampean tasih alit. Le mlayu ndo ana wong mati. Akhire kupinge dikeinjet. Lah niki termasuk nggih niku wau ngerubah sejarahipun agama Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engko sawanen le, engko step le. Lah niku atos-atos panjenengan. Dados kita niki lek mboten bergantung kepada Allah, kepada Zatullah menika nggih mboten saged kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih mboten saged kepanggih awak niki sesungguhnya nggih pun pejah walaupun hidup. Lah niku nggih sementara urip ning donya niki sampean pun ngalami singen-singen wedi kok yo napa aku lek mati anakku ngene anakku ngono. Kenyataane mbah buyute panjenengan pun pejah mboten ninggalaken warisan napa-napa panjenengan nggih saged tanggung jawab pados ekonomi niki. Lah nggih, pun semerap nggih panjenengan nggih dados mangke sampean bersolawat niku bertalkinkan diri. Solawate ngeteraken tiyang pejah sampean damel mugi Allah datuh mangke maringi semerap walaupun nggih kados gaib mangke panjenengan niku nggih kados tiyang-tiyang ingkang pejah sing sampean tingali secara syariat menika niku hakikate sampean lek pun melekat di dalam diri bertalkinkan diri lek selawat niku wau sampean damel mangke sampean disemerapi tiyambek dalam keadaan istiqomah datang Allah ngadep datang Allah sampean dipejahi kenyataan nggur sampean dadi saksi. Nah nggih niku nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.